Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para muhibin Gus Kausar rahimakumullah, semoga kalian senantiasa dipanjangkan umur, juga senantiasa sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Kali ini, Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar berceramah di hadapan warga Salatiga, Jawa Tengah. Semoga beliau senantiasa sehat dan dipanjangkan usianya, sehingga senantiasa berkesempatan ngomong para santri dan umat. Amin ya robbal alamin. Bagaimana keseruan ceramah Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar di kota Salatiga, Jawa Tengah? Kita saksikan saja tayangan videonya berikut ini. Selamat menyaksikan. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, tibalah saatnya acara yang kita nanti-nantikan, ngaji kebangsaan bareng Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar. Kepada beliau Romo Kiai Haji Abdurrahman Al-Kausar selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Ploso Kediri, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah man ijtabahu wa astafahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para masyayikh, para kiai, para pinisepuh sedaya Dewan Suriah PCNU Kabupaten Kota Salatiga, sedaya jajaran Tanfidiyah PCNU Kota Salatiga ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat, wabil khusus PJ Wali Kota Salatiga Mas Sinung Nugroho Rahmadi, akeh men Pak jenenge, jeneng kok dawa men. Alhamdulillah wonten sonten punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim, mugi-mugi wonten gina lan faedahe. Mugi-mugi dados silaturahim sing dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula ngapunten ingkang agung, kula boten saged nek kula nggih rada iri asline. Aku kok gak iso militan kaya Mas Aji mau. Iku jan NU tenan niku. NU pancen kudune ngono iku. Ketoke kula niku gak patek NU ketoke. Tapi boten apa-apa. Lan delalah silaturahim wau kalih Mas Aji dibuka njaluk duit. Asline kula nelongso, wah ning arepe Pak Wali Kota kok njaluk duit ngoten. Artine iki NU kok melas men. Bangun sekolah, bangun madrasah, bangun masjid, bangun pondok kok sumbangan. Ya Allah, kapan gagai NU melas. Sekek sing nyumbang ya rapate NU. Maksudnya jek arepe mlebu NU niku Pak PJ niku kan sekedap malih badhe dados pengurus NU habare.
Tapi sepaling penting mugi-mugi silaturahim kula estu dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula niku mriki sing ngejak nggih rencang-rencang PCNO kalih niku saudara Lukman ndi umune? Lah niku Lukman Jambi niku. Niki nek base dilongi mboten saged, Pak. Nggih, supados mboten ngangung-ngangung ngoten lho. Tapi nggih anu, ya pancen NU ya. NU iku biasane gedunge ya gratis. Golek son niku ya sumbangan. Jadi ya melas pancen insyaallah. Padahal Jam'iyah ini didirikan oleh Mbah Kiai Hasyim Asy'ari gunane nyambung silaturahim sesama anak bangsa seluruh Indonesia dalam rangka menjaga akidah ahli sunnah wal jamaah dan dalam rangka menjaga persatuan dan kesatuan tanah air Republik Indonesia. Sak ngertos kula cara menjaga silaturahim niku nek mungguhe Ibnu Abi Jamrah niku takunu silaturahim niku pertama kali cara kita membangun hubungan di antara sesama, cara menjalin silaturahim di antara sesama niku pertama kali niku bil mal, dengan uang. Lah NU wis ngadeg pirang puluh tahun panggah golek sumbangan. Iku asline gak patek NU awakmu kabeh. Asline lho nggih lho. Kudune NU iku wis nyumbang, memberi fasilitas iki gawe sekolah untuk kaderisasi, untuk meneruskan ke NU-an kita, jek golek sumbangan. Nggih, sak ngertos kula ngoten teng kitab Abi Jamrah karya Ibnu Abi Jamrah itu takunu silaturahim menika pertama kali bil mal wal aun ala qada'il hawaij. Lah tenan to, tukang son niku pancen wong wis penak-penak digetno. Aku mau sampai lali arep ngomong apa. Aku ngomongin silaturahim lho. Wong iku duwe dhuwit iku penting. NU kok gak duwe dhuwit iku piye? Sebab NU iku kadung salah paham terkait masalah bab zuhud. Jadi mungguhe wong NU kuwi zuhud kuwi kudu melas. Zuhud kuwi kudu sederhana tapi dengan arti gak duwe apa-apa. Iku padahal ketok gobloke. Padahal wong NU iku tugas pertamanya adalah menjaga akidah ahli sunnah wal jamaah yakni bil ilmi, dengan keilmuan. Kalau kita ngaji kita tahu betul. Ketawi saya pun mohon niki, saestu niki. Mesakne tukang sone malahan. Apa mau aku cerita bos? Apa mau aku cerita apa? Lali aku. Lali kula. Guys, pokoknya ngoten niku lah. Jadi santri, NU niku kan santri, Pak. Wali kota. NU itu kan santri. Santri itu cara menjalin hubungan di antara sesama, cara menjalin persaudaraan di antara sesama, itu yang pertama kali harus menggunakan uang, bilmal. Jenengan niku dulur duwe dhuwit kambek dulur gak duwe dhuwit cocok ndi? Lho, artine ngene lho. Artine ditamoni dulur sing biasa ngekeki kambek sing biasa njaluk utang iku padang ndi? Santai ae jawab ae gak apa-apa ana dulur lunga misale nang Jakarta
ana dulur lunga nang Jakarta utawa nang diae angger mulih membawa kebahagiaan kambe angger mulih nambahi masalah. Iki sampean seneng ditamoni sing ndi? Iku nyapa sih kok angkat-angkat kipas sing anu nyapa awakmu iki? Oh iya, terserah. Ono-ono ya awakmu iku meneng. Oke. Kepentingan kita hidup bersama itu adalah bagaimana kita saling bermanfaat di antara sesama. Padha ae, sampean kabeh mesti tahu krungu ana istilah khairun nas anfa'uhum linnas. Iku sampean takokno Pak Kiai-Pak Kiai kabeh. Khairun nas anfa'uhum linnas iku pertama kali iku ai bimalihi. Cara kita bermanfaat bagi orang lain itu pertama kali ya tetap menggunakan uang. Kemudian bijahihi, misalnya kayak Pak Sinung ini, dengan jabatan yang ia miliki, kemudian dia bisa bermanfaat bagi yang lain. Yang ketiga baru biilmihi. Kadang-kadang kiai gak sadar, kiai kuwi iku rata-rata mesti ngerti nek kiai kuwi warasatul anbiya. Tugasnya Nabi itu solutif, baik urusan-urusan duniawi ataupun urusan-urusan ukhrawi. Seorang kiai harus bisa menjadi solusi urusan-urusan kemasyarakatan ataupun urusan-urusan ketuhanan. Kiai angger ana tangga bingung nyekolahne anake, kiai ana tangga bingung keblebet utang, kok malah dijapani niku nggih mboten patek warasatul anbiya. Mergo Mbah Kanjeng Nabi iku nek enek wong duwe utang sowan Kanjeng Nabi ya diatasi utange. Ora kok malah disuwuk. Lho. Dadi nek ana kiai disambati kok malah nyuwuk, sakjane sampean niku warasae sapa? Sampean kuwi peneruse sapa? Lho. Artine kiai kudu gagah. Makanya kan sama delok kiai-kiai kan yo gaya-gaya yo. Wong kula sing dereng patek kiai mohon gayane gak karuan. Lah, artinya wong kula sing setengah kiai mohon. Di luar itu cara menyambung yang lain adalah wabidaf'idz dharar. Wabidaf'idz dharar. Seorang santri, seorang nahdhiyin nahdhiyat berkewajiban untuk memastikan tidak ada hal-hal buruk yang kita lakukan kemudian merugikan orang lain. Wabidaf'idz dharar. Nek telu-telune gak mampu duit ndilalah gak duwe, ana santri gak patek duwe, ana santri gak patek iso menjadi solusi bagi orang lain. Kemudian ketoke jek panggah nakal ae. Yang terakhir wabitalaqatil wajhi. Santri kuwi wajahe kudu padang. Kudu padang, sumeh. Kaya wau dawuh Pak Sinung. Nek cethuk ya nyopo Pak sapa wae semok ken mau kampanye nemu lho Pak sapa jenenge? Mboten ngenalke kok. Pak sapa jenenge? Pak Saiful misale. Ya. Misale Pak Saiful ngono kuwi, Pak Miftah ngono kuwi. Nyopo talaqatil wajhi. Karena apa? Khutbah pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau datang di Madinah, kata Abdullah bin Salam adalah kana awwalu ma sami'tuhu anhu inda kudumihi al-Madinah annahu qal ya ayyuhan nas at'imut ta'am wa afsus salam wasilul arham wasallu bil-lail wan nasun niyam. Coba, kepentingan pertama Islam adalah memastikan bagaimana kita hidup rukun bersama-sama, kita hidup berdampingan bersama-sama. Kepentingannya jangan sampai kamu kenyang sedangkan orang-orang di sekitar kamu kelaparan. At'imut ta'am. Mangkane nyapo wong NU niku, Pak. Apa wae acarane hubungane mesti mangan. Niku pancen perintah Kanjeng Nabi. Wong NU iku nyunatne anak mangan. Mantu mangan. Ngunggahne omah mangan.
sampai kepaten niku nggih tetep mangan. Makanya beberapa orang yang kemudian tidak begitu tertarik dengan NU kemudian mengkritik, wong NU kuwi opo-opo kok mongan mangan pengajian mangan. Loh, karena kita ini santri nih Mbah Kanjeng Nabi dan perintah Kanjeng Nabi pertama kali yuk mangan. At'imut ta'am wa afsus salam. Afsus salam, kalau kata Kiai Ma'ruf Amin dalam salah satu pidatonya ketika kholnya Kiai Bisri Sansuri di Denanyar, afsus salam adalah bagaimana seorang warga NU harus memastikan menebar kedamaian kepada siapapun. Itu sesuai dengan hadis Rasulullah yang lain. Ayul Islam khair ya Rasulullah. Perilaku Islam terbaik itu apa? Tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Perilaku Islam terbaik adalah ketika kita bisa bagi-bagi makanan. Jangan sampai kemudian kita senang sendiri, makan sendiri, kenyang sendiri. Yang kedua, kita harus menebar kedamaian ala man arafta wa man lam ta'rif. Kepada siapapun, baik itu kamu kenal, kamu cocok, dilalah podo warno partai ini, dilalah ora, itu tetap kudu menebar kedamaian. Jadi nek ono wong Islam kemudian tidak melakukan hal semacam itu ya rada pelanggaran keislamannya. Wong Islam itu kudu adem banget. Apa maneh wong NU? Wong NU itu kudu tenang, adem, santai, nyaman, bahagia. Niku wau babakan silaturahim. Silaturahim niku penting, pancen kula niati pancen kula pengen silaturahim. Alhamdulillah. Wonten kebanggaan kula nalika sambutane Mas Aji kula wau. Satu-satunya yang membuat saya bangga dalam sambutannya Mas Aji ketika menyebut nama saya, alhamdulillah sore hari ini beliau menyebut nama saya, kemudian beliau sifati, beliau jelaskan, alhamdulillah sore ini beliau berkenan untuk berkhidmah di Nahdlatul Ulama Solotigo. Itu adalah sebuah kebanggaan. Penting tenan. Mergo awake dhewe dianggap sebagai khadimu hadhil jam'iyah al-mubarakah al-mausumah bi jam'iyati Nahdlatul Ulama adalah sebuah kebanggaan yang tiada tara. Kita punya kesempatan untuk berkhidmah di jam'iyah ini adalah sebuah kebanggaan yang tidak ada gantinya. Awake dhewe iki wong akeh dosane, awake dhewe iki wong akeh salahe. Kita ini banyak kekurangan. Tapi barokah awake dhewe iku nyantri, barokah awake dhewe iki khidmah kepada para masyayikh lewat jam'iyah ini, insyaallah. Nek sampean tahu ngaji kitab Hikam, sampean iku mesti ngerti pedomane kiai-kiai NU, pedomane santri-santri NU. Lisadatun min izzihim aqdamuhum fawqal jibah illam akun minhum fali fi hubbihim aizzun wajah. Lisadatun, bagi kami santri, Pak Wali Kota, bagi kami santri, kami ini punya kiai-kiai yang luar biasa. Kita ini punya guru-guru luar biasa. Min aizihim aqdamuhum fauqal jibah. Di antara keistimewaannya kami sebagai santri sangat siap ketika kepala kami menjadi beliau kapanpun beliau berkenan berjalan. Tenan nih. Illam akun minhum, kalau memang kita tidak ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala untuk mencapai derajat beliau-beliau, fali fi hubbihim izzun wajah. Hanya dengan sekedar mencintai beliau saja kami yakin kami akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, iki santri, Pak. Iki santri, Pak. Khidmah. Makanya Ibnu Ajibah yang punya Iqadil Himam syarahnya Hikam. Beliau mengatakan, al-khidmah itu qurbatun azimah. Khidmah itu adalah cara kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala yang paling efektif. Mengabdi kepada para masyayikh, mengabdi kepada jam'iyah ini untuk mencari ridho para guru-guru kita. Sama tujuannya apa nang NU? Golek ridhone masyayikh toh, untuk kemudian mendapatkan ridhone Allah Subhanahu wa taala. Adalah qurba adimah, cara mendekat kita kepada Allah yang paling efektif. Wa manqabatun jasimah, dan ini sulit, tidak semua orang ditakdirkan untuk mati loh.
Tidak semua orang ditakdirkan untuk kemudian mengabdi kepada para masyayikh. Enggak kabeh, Pak. Wa hiya sababul fauz ilal wusul ila ma'rifatil haq. Khidmah kepada para masyayikh adalah satu jalan tol untuk kemudian kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wan nail ila darajatil muqarrabin as-sabiqin. Dan tahu-tahu padahal dengan amal kita yang tidak seberapa atau bahkan yang sangat minim dan kesalahan kita yang membumbung tinggi, tahu-tahu kita kenal Allah, tahu-tahu kita dekat dengan Allah, tahu-tahu kita dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku barokah khidmah, Pak. Kesempatan yang langka, gak kabeh wong iso khidmah iku. Dan tidak semua orang pintu hatinya terketuk untuk khidmah. Gak kabeh, Pak. Orang angger wong pengen khidmah kuwi. Makanya Imam Ghazali tegas mengatakan, "Idza aradallahu bi 'abdin khaira", kalau memang kamu itu nasibnya baik, kalau memang kamu itu takdirnya jadi orang yang selamat, razaqahullahu khidmatas salihina wal ahyar. Razaqahullahu khidmatas salihina wal ahyar. Kamu akan diberi rizki untuk mengabdi kepada ulama-ulama salih, kepada orang pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Tidak hanya itu, wa waffaqahu liqabuli ma yushiruna bihi ilaihi. Dan kamu ini dianggap cukup cepat untuk menangkap isyarat-isyarat, arahan-arahan daripada para masyayikh. Kamu gampang paham dengan apa yang dikehendaki oleh masyayikh. Wasahala ilaihi wasahala alaihi subulal khair. Tanpa kita sadari, pelan-pelan kemudian kita ini melakukan hal-hal yang baik. Tanpa kita sadari, kemudahan-kemudahan datang. Al khair itu bukan hanya diartikan hal-hal yang baik. Saman kudu ngerti, nyapo kiai-kiai, nek kiai tenan iku rata-rata mesti kopen. Mesti kopen. Makanya rata-rata kiai penyakitnya ya kencing manis, asam urat, kolesterol. Sebabnya bendino mangan enak, Pak. Tapi yang bendino tahlilan. Santri-santri dagingnya sak cuwil, kiai-kiai biasanya dagingnya luwih gede. Jek diberkati gede, kadang disangoni barang. Al khair. Kenapa orang yang mau khidmah kepada para masyayikh, kepada guru-gurunya mendapatkan kemudahan-kemudahan? Al khair itu, kalau sampean tahu, semua kata al khair yang ada dalam Al-Quran itu artinya uang. Uang. Langitmu apa anggitmu? Duit. Makanya ngomong nih api mesti urusannya kambek duit. Uang bejato kaya apa? Pak Sobat iki jenenge? Musuh Pak. Pak Saiful. Sampeyan duwe agenda apa wae? Senakal apapun kamu, pokok selama awakmu rodok loman, insyaallah aman. Ya. Imam Syafi'i tegas mengatakan, idza kasurat uyubuka fil baraya tasattar bisakho. Tasattar bisakho. Kowe nek wis konangan tangga-tanggamu, kanca-kancamu, dulur-dulurmu awakmu nakal, kok pengen tanggamu, kancamu, dulurmu lali lek kowe nakal, sengloman. Dadi Pak Saiful, sampean gak usah kampanye macam-macam. Pokok loman, wong wis gak kelingan apa-apa kecuali apikmu. Wis mesti kuwi. Kuwi wis mesti wis ki gawan. Paham ora, Lah. Innad danani wad darahima fil amakini kulliha taksur rijala mahabata wa jalala. Rupiah, dolar, real, apapun itu namanya, fil amakini kulliha, dimanapun, mau di Salatiga, di Solo, ini ternyata kan aslinya Solo, Salatiga, Solo, Klaten, Sragen, Kediri, manapun, taksurijal mahabata wa jalala. Wong ngesaki dhuwit rada akeh, dompete aman, rekeningnya gagah, dia berjalan dalam kondisi selalu dianggap benar. Dah, percaya apa? Lah, uang ngomong, kayak kula ngeten iki, PD-ne gak karuan, mesti PD kok. Kula padha ngesaki dhuwit kok. Cara kula mboten patek ngesaki dhuwit.
Mamang, iki engko aku ngelokne Pak Wali Kota, engko aku gak disangoni. Lek aku sampai salah omong kambek Pak Ketua PCNO, engko aku gak diberkati. Aku ngelokne Lukman malih gak gati. Lah kan bahaya. Lek saiki blas gak wedi aku gak mau keimangan, aku kuat mangan. Aku gak mau kei sangu, aku teko kene ya ora entuk sangumu. Taksur rijala mahabata wa jalala. Siapapun orangnya, pokok ngesai rada akeh mesti tambah gagah. Hiya lisanu liman arada fasahata wa hiya silahu liman arada kitala. Hiya lisanu liman arada fasahata. Pak Saiful sing jenenge rupiah adalah juru kampanye paling fasih yang pernah diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Loh. Tenang kuwi. Pancen ya terserah pancen bahaya-bahaya lek ndawuhi ngono kuwi. Kitab kita mengatakan aku gak tahu. Saya tidak punya satupun cerita tanpa ada dalil dan kitabnya. Mangkane aku mergo santri NU, nek sampai wong gak pate NU ngomong, orang NU berperilaku tanpa dalil. Wong NU iku ngising ana dalile. Guyu ana dalile. Apa maneh? Wong NU iku nangis mergo dalil, guyu ana dalile. Gak duwe apa-apa ana dalile, sugih duwe dalil. Poso ana dalile, gak poso ana dalile. Ora usah dadak marai awake dhewe berdalil. Malah kaayak tenan ya malah. Loh, ora lah, iki wong NU lho, Pak. Mana ada lho piye toh? Kita ini dari kecil sudah tahu wa niyatun wa qaulun summa fi'lu bi ghairi wifqi sunnatin la tuqbalu. Hanya sekedar tujuan omongan apalagi perbuatan tidak sesuai dengan apa yang disampaikan, dilaksanakan, bertentangan dengan apa yang dicanangkan oleh Rasulullah, semuanya tidak akan pernah diterima. Kita sudah ngerti itu. Makanya kita ngerti betapa pentingnya dalil. Dan perilaku para masai kami semua adalah dalil bagi kita semua para santrinya. Ora usah duduk dalile apa? Telat. Dalil mangan yang gawe dalil awake dhewe. Sing gak patek enek dalile njaluk sumbangan mau lho. Ya ora patek enek, tapi ya wong tolol gak gelem nyumbangi wae. Ora patek enek dalile tapi ya aneh nek gak gelem nyumbang. Lengke. Wahia silahu liman arada kitala. Perjuangan apapun, perjuangan pakai cara apapun, semuanya membutuhkan dana. Makanya jahidu Allah Ta'ala perintah jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Mau-mau wong NU, mau-mau gawe acara pasukan berani mati. Apa-apaan goblok kowe. Allah Subhanahu wa taala lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk bertahan hidup dan kemudian mengisi kehidupan kita sebaik-baiknya. Bukan malah berani mati. Mati berani gak berani panggah mati. Lah, sampean iku kendel mati ora kendel mati, panggah wae mati. Mati yo. Ora usah digawe pasukan berani mati yo. Kita ini harus menjadi pasukan berani hidup untuk kemudian mewarnai bangsa ini sebaik-baiknya. Oh no, malah pasukan berani mati. Wong Banser begitu ikhlasnya mengawal para masai saja, tidak perlu mencanangkan berani mati. Dia sudah siap untuk apapun demi para kiai dan para masai. Satu-satunya yang ia siap adalah tidak dibelikan rokok dan makanan oleh panitia. Saya gue tok. Iya yakin Banser gue nek mau jak opo siap. Gak ngawur piye? Kalau wau mriki niku sing awal duduk polisi. Wah, aku wis ndredeg. Sing awal kok Banser. Lah malah polisi ini malah melu ngaji. Ya kabeh ana bagiane dhewe-dhewe to. Santri ngaji, polisi ngamanke daerah. Lega. Orang ngawal kiai ora malah ning kene mangan jajan. La ilaha illallah, polisi opo niku? Diculno, dikekno sapa jenenge? Dikekno Banser. Banser moro-moro gawe iku lho, apa ninu-ninu lho, sirene lho, bahaya iki. Lawang Banser lek kadung ngawal kiai, gunung ditabrak.
lampu merah panggah diterjang agus batin lagi. Wes jan. Lelek polisi kan sah. Pancen dia punya aturannya itu, punya undang-undang itu. Leban sekuadu ngawal kiai, donyoi tanpa aturan wisan. La ilaha illallah. Ya wis lah, muga-muga pancen dadi pengawali para kiai ora mek ning donya tok sampai tekan surga. Nggih, lho saestu niku. NO, masyaallah, NO, jan melas aku nyawang NO. Lho tenan, kula niku wong NO asli NO blejet. Makanya aku pede, aku ngeloni NO iku pede. Lah, kenapa tidak pede wong saya sebagai warganya? Lah beda kalau saya bukan orang NO, ngelokne ya lucu. Kini karena kita sesama orang NO, bodoh-bodoh keluarga nih, aku kadang-kadang ya kalau nih NO. NO penyakit utamanya apa? Penyakit utamanya wong NO sing nyebabi melas-melas ngene iki faktore apa? Faktore wong NO iki masyaallah ya wis melas lah pokoknya. Aku dhewe saya bingung. NO wis ngertine NO smoking ya. Yes. Wong NO iku aksaruhum syaribuna utawa syurabun lidukhan. Mayoritas warga NO iku rata-rata ngerokok. Tapi mayoritas pemilik pabrik rokok iku rata-rata duduk wong NO. Kawulane pabrik rokok rata-rata NO, petani mbako rata-rata gak tau duwe, maksimal melu bakul rokok, melu bakulan rokok. Bakulan rokok regane 30.000, 40.000, badine 300-400 rupiah. Melas. Ya Allah, wong NO. Jan, tapi tasik betah nggih jenengan dadi wong NO. Panggah betah nggih kalian NO. Tenang mawon, mboten napa-napa. Muga-muga NO-ne awake dhewe dijaga mbek Allah Subhanahu wa taala. Cuman amin, oman amin ae. Lah, tenan kuwi. Lah mau iya no. Wau kan Pak Aji lho, Pak. Aku ya ngerti iki mau. Wong sangar lho ngono. Aku lho sampai minder. Slamete bar Mas Aji sambutan, iku ji ono sambutane Pak PJ Wali Kota. Kok cara langsung aku langsung mulai. Posoku kalah wibawa. Ambek Aji. Lah nggih. Bang Aji niku ngomong, kita harus mempertahankan Nahdlatul Ulama. NU harus bertahan dengan cara kaderisasi. Cocok nih. Lumayan, ono wong NU duwe pikiran-pikiran untuk kemudian mempertahankan. Kadang-kadang wong NU iku pancen demenane senengane mek ndonga-ndonga berharap tok tapi ora ono ikhtiare. Ha iki bagus. Mergo harapan atau dalam bahasa kitab kita istilahnya adalah ar-raja, itu adalah ta'alluqul qalbi bimarhubin tapi ma'al akhdhi fil asbab. Iku cara kitab Fathul Qorib ngono kuwi. Cara santri-santri iku Pak, ana kitab jenenge Fathul Qorib. Nang Fathul Qorib iku diterangno, ar-raja iku ta'alluqul qalbi bimarhubin tapi ma'al akhdhi fil asbab. Sampeyan punya harapan, punya cita-cita apapun, monggo. Bahkan kita memang diperintah ke sana. Alika bima'alil umur wa karaimiha wa takira dhailaha wa masafa minha. Fa innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safsafaha. Wa qad qala Allah Ta'ala wasari'u ila mahfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kita itu ndak boleh punya cita-cita hanya rendah-rendahan saja, ndak boleh. Nek sampean pancen wong NU, Pak. Sampean pancen wong NU tenan. Sampean kan ning kene mek PJ, sampean kudune duwe cita-cita. Lek sampean NU tenan lho. Aku mergo aku wong NU, santri NU. Piye amrih NU Solo 3 tambah apik. Kudune sampean gak mek PJ tok. Nyalono pisan lho. Nyalono pisan nek pancen sampean wong NU tenan. Lek sampean ketoke ora pate NU, ndukung wong sing NU tenan. Lah ngono lho kira-kira lho. Kira-kira lho tenan, Lah.
Lah kadang aku mau cek takok. Wali kota Solo 3 iku sapa? PJ Gus. Sadurunge. Lek PJ iku kan urusane saudara Ganjar. Artine urusane napa jenenge? Gubernur. Pemprov ya, urusane gubernur. Iku sapa wae pokok anggere sunate tepak ya iso dadi. Cuma sadurunge iki sapa? Saderenge niku rencang-rencang dari satu partai yang kebetulan kalian jenengan gak patek akur. Aku batin melas tenan wong NU. Patang kecamatan tok lho kalah. Solo 3 iku kotane, kecamatane mek papat kalah. La ilaha melas. Sampeyan mah gak percaya to wong NU wong melas tenan. Aku ngene iki ngomong ngene iki mesti engko lek sampean upload. Kan kadang-kadang wong saiki ngupload ya. Lha tenan, aku ngene iki mau upload, mesti dianggap iku apa? Kiai kok senengane kampanye. Lha aja goblok-goblok, mergo aku kiai aku sadar, aku kiai, aku ahli ngaji. Artinya aku iku senenganku ngaji. Dan kitab kita mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innallaha la yaza'u bisultan ma la yaza'u bil Qur'an." Ono kiai gak gelem ngomongne politik, iku kiai pekok. Loh, artine ngajine wis suwi gak matlaah. Loh. Ndak ada, sampean lihat mana sudah? Pondok endi sing nang kidul iki gagah? Ayo. Pondoke Mbah Dimyati Kaliwungu, Mbah Dim iku terjun politik ora? Mbah Dimyati almarhum Kaliwungu, terjun politik ora? Mbah Dim iki wong alim ora? Sampai beberapa santrinya mengatakan Mbah Dim itu adalah waliyun min auliya'i subhanahu wa ta'ala. Iya ora? Wong ngalim, wong halim, wong hakim, wong zahid Mbah Dim. Berpolitik tidak? Pondok Tegalrejo, Allah yarham Kiai Haji Abdurrahman Hudari, politik ora? Apa yang roh aku? Endi kiai sing gak berpolitik? Mbah Wahab Hasbullah semua omong nih, kita harus ikut Mbah Wahab, Mbah Hasim, Mbah Bisri. Mbah Wahab yang gawe partai NU. Nggih mboten Kiai? Apa moro-moro ana kiai cek anyaran, kiai cek apal hadis telu moro-moro. Kita sebagai kiai jangan omong-omong politik. Mbah Kanjeng Nabi ku ndawone innallaha la yaza'u bisultan ma la yaza'u bil Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala seringkali menegakkan keadilan, menghilangkan kemungkaran itu lewat jalur politik jauh lebih sering daripada Allah menghilangkan itu semua lewat jalur Al-Quran. Kiai Mbah Rois mau asmani sapa Mbah Kiai Sonwawi? Sonwasi. Mbah Kiai Sonwasi nuwun sewu Kiai, tanpa mengurangi rasa hormat saya terhadap panjenengan. Mbah Kiai Sonwasi arep khotbah Jum'ah wis digawe seminggu ping 7. Digawe khotbah terus seminggu ping 7. Iku kambek tanda tangan 2 menit yang dilakukan oleh Sinung tidak imbang. Loh. Paham maksud kula sampean? Lah kok terus moro-moro santri gak oleh ngomong politik? Akan dipisah bagaimana jam'iyah keislaman kita dengan jam'iyah sia-sia kita. Ndak bisa. Al-adab itu adaban. Adab, etika, tata krama, kehidupan berbangsa itu hanya ada 2. Adabus syar'i kambe adabus siasi. Sampeyan delok nang kitab-kitab sampean. Ya ora. Ya kan kiai. Gayamu. Lah. Ya kan kiai, tapi kan masih orang rencang kula tapi kan ning Solo 3 wis kiai. Lah ngene iki rencang kula senior kula jauh. Wis serbanan barang aku lho durung, Lah iki to Mbah, Lah, lho gak mergo piye-piye. Ora mergo piye-piye aku. Sampeyan mesti ngomongin, tapi politik itu kotor. Pejabat itu rusak. Bocah kok goblok. Innal malik yufsid fil ardi. Innal malik yufsid fil ardi. Sampeyan delok ning adab dunya wad din. Innal malik yufsid fil ardi.
Seorang pemimpin, seorang pejabat, lurah lah, camat lah, apa maneh wali kota, apa maneh anggota dewan, acap kali kadang-kadang atau bahkan sering melakukan hal-hal buruk dalam kebijakannya, ya Pak. Tapi walakinallaha yuslihu bihi aksara mimma yufsid. Cuma sudah terbukti, iki dawuh Kanjeng Nabi, mau percaya kenek ora mau percaya kenek, wong kuwi nabi-nabimu dhewe terserah. Cuma Allah Subhanahu wa taala iku pancen gawe sunnah, sebusuk apapun yang namanya pemimpin itu tetap lebih banyak maslahatnya daripada madorotnya. Iku percaya kena ora percaya kena, tapi kuwi kitabe awake dhewe terus awake gak oleh ngomong kuwi ya aneh. So Pak, sampean niku kiai ngaji ae. Lho, mergo aku ngaji aku iso muni ngene. Lek wong sing gak muni ngene mergo wis kesuwen diceluk kiai ora patek buka kitab. Pancen kadang-kadang kiai nggih muskilat. Kiai, wau dalu kula matur, kiai ku pancen kudune pancen hisabe paling akeh. Gak hisabe paling akeh piye? Awake dhewe dilungkas maulid, ya Pak. Acara-acara maulid, oh kiai-kiai mesti ayo jamaah urunan dilungkas maulidan. Uang sing nyumbang maulid kaya nyumbang jihad fisabilillah. Iku sing nyumbang masyarakat, kiai ini gak nyumbang. Aja banter-banter. Tapi pancen ngono kenyataane, paham ora? Lha tenan. Mangkane kula niku alhamdulillah niku wau sing diarani Siti Zulaikha ambek Bang Haji lah niku bojo kula niku. Sebelum kula mendapatkan undangan maulid manapun, niku bojo kula mesti gawe acara maulidan dhewe. Dan kebanggaan saya itu ketika saya mengadakan maulid, kiai kudune ngadakne maulid, ora malah nekani undangan maulid. Nekani undangan maulid ya bayaran neh. Lah wong kiai ket mulai bulan Syawal sampai Syawal neh iku bayarane sangka qala Rasulullah. Qala Rasulullah wa fi hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panggah dodol Kanjeng Nabi. Bahasan iki ana wulan kelahirane Kanjeng Nabi. Cek panggah ngomong maneh. Kreditan pedae lunas ya maulid. Makanya kadang-kadang kula nggih mboten patek tertarik ngoten-ngoten niku. Makanya kula lek diundang maulid bahagia. Aku daripada aku dihisab gara-gara iki, tak golek rampokan liyane bulan maulid. Nggih mboten. Are masyaallah kula mboten mergo napa-napa, mboten mergo napa-napa. Bahwa kepedulian Anda terhadap perpolitikan di sekitar Anda itu menjadi sebuah hal yang sangat penting. Yang paling penting siji, kowe niku ibu-ibu pun sampun kabuk pun nggih. Sampun sonten. Lah niku ibu-ibu badhe kondur. Pun nggih? Apa-apa? Pak. Al-aqil yakfi bil isyarah. Orang cerdas itu cukup diisyarai. Ketika mereka semuanya sudah mulai tidak tenang, sudah mulai pengen neng jeding, pengen nyapo, itu berarti seorang kiai yang cerdas harus tahu ini sudah waktunya turun. Paham Pak? Lah, iya Pak. Lah, pancen ngono kuwi bisa geblek. Kowe iki mangkane to, ngaji ya sing tenan. Ben kowe aku wis ngomong to. Wong NU iki mlaku sak mlaku ana dalile. Gak ana dalile. Ora ana. Nggih Pak, sampeyan niku lek kopi ae tok sing tulisane NU jan getun lho sampean mangke. Loh, artinya jiwane jenengan, pikirane jenengan kudu NU, Pak. Siap. Lek mboten NU, getun tenan jenengan. Siap. Sampean kan sakniki tasik PJ. Sampean ngerti mboten? Siapa nuwun sewu Pak niki, aja ngomong Mas Ganjar lho ya. Sapa wae calon presiden
iku nek wis arep nyalon mesti pengen diakoni dadi warga tenan iki Pak. Mumpung sampean urung nyalon wali kota NU dhisik Pak, tenan Lah, mak, lagi anak buah ya kan yoti to. Aku nek dilaporne piye? Lah, iya Pak. Sopo saiki pengen nyalon terus gak pengen duwe kartanu? Aku lho sing cilik lahir langsung NU, gak duwe kartanu. Tapi mergo saiki aku ndelok kabeh wong kok butuh kartanu, mergo arep nyalon, aku ya malah pengen. Sapa aku sesuk pengen nyalon, Mbah nyalon apa? Tapi aku kok duwe kesadaran tinggi. Ketawise nek bentuke kaya kula, niku nyalon lurahe gak dadi. Nggih kula niku duwe keyakinan ngono. Masya Allah, jawi Imam Malik, la khaira fi man yara nafsahu fi khairin, antar sing dawuhaken fi halin la yarahun nas fiha ahla. La yarahun nas fiha ahla. Tidak ada baiknya sama sekali kalau ada, artinya loh, uang itu dianggap apik blas, uang itu gak menarik blas. Kalau dia punya perasaan mampu akan sesuatu, padahal semua orang mengatakan dia tidak mampu. Kowe percaya diri kuwi penting, tapi sadar diri luweh penting. Paham? Lah wong NU jangankan kok kepercayaan diri, duwe niat tok gak wani. Aku mau lho ning hotel takok. Ora ono santri sing pengen maju dadi wali kota. Ketawise kok dereng sami wantun. Bayang dong, NU, Pak. Wong NU santri pengen dadi wali kota tok, niat tok gak wani, bercita-cita tok gak pede. Apa faktornya? Muskil gak kowe? Jawabannya bapak mau narik gak duwe-duwe. Mboten, Pak. Mboten. Gak duwe kanca, Pak. Gak duwe kanca. Sampeyan niku pancen wong akeh saiki, ngumpul kabeh. Sampean kuwi Pak, kudu iling. Mbah Hasim itu sudah mengingatkan kita dalam konon asasinya. Undang-undang dasar Nahdlatul Ulama sing haram pengurus NU gak apal. Lho tenan iki, makanya sampean arep nyalon apalno saiki Pak. Tenan iki. Arep mlebu ning pengurus NU lho. Awakmu paling yo gak apal awakmu. Paling. Lho niku lho wani gojlok iki wong kancaku lho. Dawe Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang ditulis oleh Simbah Ki Hasyim Asy'ari dalam konon asasinya. Innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khaira la minal awwalin walal akhirin. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah punya sejarah memberikan keberhasilan, kebaikan, kemaslahatan bagi umat manapun mulai zaman awal sampai besok kiamat. Kalau umat itu tidak mau bersatu, tidak mau kompak. Kita sebagai anak bangsa tidak mau kompak. Jangan harap Indonesia kemudian berjaya, berdaya, Indonesia kemudian makmur. Aku mau takok. Biyen wali kotane kuwi partene apa? Mau dijawab apa ya? Lali aku. Duduk, sitae. Gerindra kan apa sitae? Tunggal malih. PIS. Kuwi singkatannya apa? Partai Indonesia Sejahtera. Partai Indonesia Sejahtera. Mau diomong nih, ora disingkat PIS ngono kuwi kaya wong pipis ngono iki. Tapi Partai Indonesia Sejahtera. Jawabanku pengen ngerti. Aku tangi turu kuwi. PIS ki apa? Ayo, Partai Indonesia Sejahtera ki apa? Partai Gus. Mboten wonten teng Jakarta, wonten namung teng Salatiga. Jawaban itu tuh. Bocah-bocah lho, cah edan-edan lho. Aku terus takok, sejahtera? Tahu ah. Pernah apa tidak kita sejahtera? Indonesia menjadi negara yang sejahtera itu kapan? Wong kita belum punya sejarah bersatu, kompak. Gak ada Pak. Kita dijajah 350 tahun, bukan karena kita lemah, karena memang kita bahagia akan penjajahan itu. Semua para jagoan-jagoan kita, pahlawan-pahlawan kita, itu semua gagal perencanaannya, digagalkan oleh temannya sendiri.
tidak digagalkan oleh Belanda, Inggris ataupun Jepang, tapi digagalkan oleh sahabatnya sendiri, oleh temannya sendiri, oleh punakawane dhewe. Iku sejarah, Pak. Lah padahal dawuh Sayyidina Ali, innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khaira la minal awwalin walal akhirin. Fa innal qaum idza tafarraqat qulubuhum wala ibad bihim ahwa'uhum. Karena sebuah bangsa bangsa itu adalah sesuatu yang besar, Pak. Makanya kalau ngomong tentang panjenengan sebagai sesama anak NU, sesama warga NU, harus kita awali dengan kita sendiri. Ibda binafsik summa biman ta'ul. Jangan ngomongkan bangsa kalau kita sendiri belum bisa akur. Gak iso, Pak. Karena sebuah komunitas, sebuah bangsa, sebuah instansi itu kalau tafarraqat qulubuhum wala ibad bihim ahwa'uhum, kalau pikirannya sudah tentang perenang, masing-masing punya keinginan sendiri-sendiri, fala yarawna lil manfaatil amati mahalla wala maqama, maka dia tidak akan pernah punya kemampuan untuk mencari mana yang paling maslahat, mana yang paling baik untuk kepentingan umum. Ini dawuh Sayyidina Ali. Wala yakununa ummatan muttahidah, bal ajsadan mujtamiin, tapi muftarikina quluba wa ahwa'a. Muftarikina quluba wa ahwa'a. Wong NU sakmene akeh iki nek kon kumpul pancen gampang. Dijak tahlilan, dijak sholawatan, dijak manakipan, kumpul kabeh. Tapi masih jejer lungguhe, dengkul kabeh dengkul ketemu, tapi pikiran dan hati, keinginan dan cita-cita tidak ada yang sama. Sengkai jagone kae, sengkai jagone kae, sengkai pingine kae, sengkai pingine kae. Ya, Pak. Makanya wau jenengan jawab gak duwe duit. Tidak, kita ndak punya teman, Pak. Karena orang yang duduk di samping panjenengan sama sekali bukan orang yang punya keinginan yang sama dengan panjenengan. Sama sekali bukan orang yang punya cita-cita yang sama dengan panjenengan. Oh, apa? Kabeh dhewe-dhewe, kabeh duwe kepentingane dhewe-dhewe. Makanya kalau iling terakhiran ini, sampai Sayyidina Ali ndawuh nih, wong komunitas, katakan ya wong NU, wong iku lho sing nulis lho Mbah Hasim. Berarti kan sing dimaksud awake dhewe. Awake dhewe kambek Mbah Hasim dipadakne wedhus. Bal saru ghanaman mutabaddidah fi sahra. Bal saru ghanaman mutabaddidah fi sahra. Qad ahatat anwa usiba. Dawe Mbah Hasim, wong NU nek gak gelem kompak, awake dhewe kabeh iki nek gak gelem dadi siji, gak gelem kompak, moro-moro sudah, kamu boleh di mana saja. Ya toh? Kamu boleh di mana saja. Sirahe nang kono, tangane nang kono, sikile nang kono. Kita tidak kemana-mana, tapi di mana-mana. Ya pretel. Ya pretel. Lah kowe iki santrine Mbah Hasim kok ora padha mek Mbah Hasim iku piye? Mbah Hasim itu pengennya kita ngumpul jadi satu, kenapa kemudian kamu malah hobinya centang berenang? Awakmu itu koyok wedhus sing tercerai-berai di tengah-tengah padang yang sangat luas, yang dikuasai anwa usibak, dikepung oleh hewan-hewan pemangsa. Fabaqa'uha muddatan salimah. Kenapa NU masih berdiri sampai hari ini? Bukan karena apa-apa, bukan karena hebatnya Mas Aji apalagi ketua PCNU, bukan. Kita mampu bertahan sampai hari ini bukan karena apa-apa. Imma li anna siba lam yasil ilaihi, tapi wala budda min ayyasila ilaih yaumamma. Mungkin para pemangsa belum nyampe ke kita, karena mereka masih kenyang. Wa imma li anna siba qad addathul musahabah fil qital bainahum bainaha fa ghalaba fariqon. Mungkin kenapa NU masih berdiri sampai hari ini karena para pemangsa masih sibuk
berkelahi di antara sesama pemangsa. Dan akhirnya pasti ada pemenangnya. Mereka yang para pemangsa mesti ono sing menang, sing singa mangan kae, sing kae mangan kae. Fa ghalaba fariqun fariqan wa yasiru al-ghalib sarikon wal maghlub ghasiban. Yang menang dia akan menjadi pencuri. Yang menang fayasiru al-ghalib ghasiban wal maghlub sarikon. Yang menang akan menjadi tukang gasap. Tukang gasap, orang yang berani mengambil hak kita secara terang-terangan karena dia adalah pemenang. Dia adalah penguasa. Tapi yang kalah, yang kebetulan gak sama dengan kita, dia akan menjadi pencuri. Fataqaul ghanam bainal ghasibi wasariki. Dan kita sebagai warga NU hanya hidup di antara penggasap dan pencuri. Lah kalau kita gagah, kalau kita kompak, siapa tahu kapan-kapan kita bisa menjadi penggasap dan pencurinya. Kira-kira ngono kira-kira. Ya ora ngono kuwi tapi ya ngono kuwi lah. Lah ora tau menang awake dhewe. Awake dhewe gak tau menang. Kompak ra tau lho Pak, Masya Allah. Padahal Masya Allah NU niku sae no mboten? Saman mantep mboten? Sampeyan sowan teng ngarsane Allah taala ngaku dadi wong NU pede mboten? Saman pengen mboten keluarga panjenengan, tonggo-tonggo panjenengan, anak-anak jenengan nerus nih ke NU-an panjenengan? Loh, pengen ora? Anakmu pengen dadi wong NU ora? Tonggomu pengen mau NU nih ora? Kemudian daya tarik kita apa? Mbah Hasyim itu sudah mengingatkan bahwa al-ittihad wa ta'aluf wartibatul qulub ba'diha bi ba'din wa tadafuruha ala amrin wahidin wajtima'uha ala kalimatin wahidah min ahammi asbabis sa'adah wa aqwa dawail mahabbati wal mawaddah. Iki dawuh Mbah Hasyim. Dawuh Mbah Hasyim kuwi. Kita harus kompak, kita harus saiyek saeko proyo, awake dhewe kabeh kudu dadi siji, kudu manunggal. Karena kalau kita kompak, kita saiyek saeko proyo, kita bergandengan tangan, kita berangkulan sesama anak bangsa, paling tidak sesama warga NU. Kowe kudu ngerti, iku min ahammi asbabis sa'adah. Itu adalah awal di mana Allah menurunkan rahmat lewat keberuntungan kepada kita sebagai warga Indonesia. Dan ini yang membuat NU kemudian menarik min ahammi asbabi sa'adah wa aqwa dawail mahabbati wal mawaddah. Lan luweh kuwate pira-pira barang nari den demeni lan den cintai. Iku kompak. Bagaimana NU menarik kondi wong kompake ora. Wong NU iku ya kadang-kadang roe Suriah kambek ketua Tanfidia ngono ora pate aku. Kadang-kadang. Tapi Solo 3 dilalah ora. Tapi dilalah tok ae, umume malah gak pate akur. PCNU kambek ketua ranting ora sapa-saponan. Mangke. Iya, Pak. Biasa ngono kuwi. Kek wong NU kuwi gampang mutung. Pak Ketua NU moro-moro pengen nyalon maneh gak patek didukung ambek ranting-ranting kuwabeh saeneke ranting disatru. Engko moro-moro dadi saeneke ranting dipecat kabeh. Mergo mbiyen gak ndukung aku. Iki berlomba-lomba fastabikul khairat fil jam'iyah, ora ning ngene wali kota. Nek wali kota nyatru ya pantes, pancen enek bayarane. Lah NU. Tapi gak, pancen akhir-akhir iki NU ya rada keramat. Artine rada keramat iki pancen ya rada enek duwite. Apa meneh arep pil-pilan ngene iki. Engko Pak Ketua NU parani, Pak, sampean dukung kula nggih, Pak. Sampean dukung kula, sampean ngewangi kula, lumayan lah, gula 2 kilo. Ya, lumayan.
Tapi kalau kita memiliki kesadaran yang sama bahwa kepentingan bersama kita di atas segala-galanya, insya Allah semuanya tidak akan pernah terwarnai oleh hal-hal seperti itu. Makanya kula namung saged nderek ndongaaken muga-muga sedaya sing punya kepedulian terhadap NU, baik lewat jamiah ini ataupun banom-banomnya ataupun lewat partai-partai yang kemudian memiliki kecintaan terhadap NU, muga-muga selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tenan kuwi. Ning kene ku ana partai kuwi ketua ana dewan apa jenenge DPR RI. DPR RI. Yo dadi DPR RI senengane ngaku anake NU tapi senggati ambek NU gak gati. Ayak tenan Lah iya to, Pak. Kadang-kadang yo ngono kok gak gati. Gati senggati ambek NU. Masih yo NU gak gati mbek awakmu. Kuwi biasa wong NU wong tuwa. Wong tuwa gak ngawaki mbek anak kuwi biasa, tapi anak wajib hormat lan wajib bekti nang wong tua. Paham ra? Ngono Ade. Dadi lamun toh Pak Ketua PC, Pak Rois PC ambek awakmu gak patek ngawaki, kowe tetep tenang. Kowe kudu tetep apik, kowe kudu tetep bir, kowe kudu tetep ya lek enek omong apa sing kena mok gawa saka Jakarta rene ya gawa rene. Lah, iya apa ora? Heeh, Mas yo ning kene gak patek disopo. Kamu ini bukan partai NU, ya gak apa-apa. Tapi kamu sebagai santri NU, masih gak diakoni bapakmu, tetap kewajiban bekti nang wong tuamu. Iku wajib, Mak De. Positif gue, gak oleh gak. Tapi gue nggak malah seneng, mami gak omongi, kan dia susah. Karena ada beberapa perintah, ada beberapa arahan bahwa NU tidak berwarna dalam satu partai. NU harus mewarnai semua partai. Aku yo langsung jawab, yo matur suno ngono kuwi blok aku. Matur suno, lumayan awakmu iso koyo partai-partai liyane. Partai PKB, partai-partai hijau, mbuh PKB, mbuh P3, iku gak patek duwe dhuwit sebabnya kakean sowan kiai. Kakean sowan NU, kakean ngurusi pengajian-pengajian NU, kakean bangune pondok pesantren, kakean bangune MWC, bangune ranting. Ya, Pak. Jajal kok partai-partai liyane ngono kae, duwike nglumpuk, engko nek wae arep pilihan, arep pemilu baru ditokne. Utuh duwikmu nyapa mok sumbangne barang. Lha ngene ta. Susah deh. Susah. Dadi wong NU, dadi ketua NU susah deh. Iya. Positif niku. Mun gak omongi bolak-balik. NU iku penak malahan wis lek didhawuhi awakmu saiki gak usah ngopeni NU. Matur suwuna malah bagus. Sapa ro duwike. Lah engko duitmu kuwi langsung ae kanggo ngopeni warga NU. Nek pancen NU hari ini tidak butuh untuk diopeni ambek partai manapun lho ya. Engko sanoke kadung diculne bae terus diopeni partai liyane, Tidak butuh oleh partai manapun. Ya bagus. Berarti kemaslahatan yang kamu pegang hari ini, kepercayaan amanah yang kamu pegang hari ini langsung berikan kepada Nahdiyat yang jauh lebih membutuhkan. Terus ora usah mau lewat-lewat nih kakean potongan kok malah dipotong ngambek sekretaris PC, masih malah ribet malah nih. Muga-muga kabeh kompak. Kompak, sementing kompak. Lan kula terakhir kula namung badhe matur anak-anak jenengan ditata sing sae. Muga-muga anak jenengan kabeh gelem ngaji. Amin. Wong NU iku aja sok-sokan NU terus moro-moro mengandalkan hanya rasa cinta kepada para masyayikh saja. Tidak. NU kuwi pondasinya keilmuan. Mohon maaf ibu-ibu, mohon maaf. NU niku pondasine keilmuan. Awake dhewe nderekne Mbah Hasim, nderekne Mbah Wahab, nderekne Mbah Bisri, nderekne masyayikh sedaya niku atas dasar keilmuan. Kita ini mencintai beliau bukan fanatik buta, bukan. Karena kita meyakini apa yang beliau sampaikan, apa yang beliau perbuat, apa yang beliau tinggalkan, semua cocok dengan keilmuan yang ada, keilmuan agama Islam yang kita emban hari ini, yang kita pegang hari ini. Lho tenan niku. Aja mek dumeh seneng-seneng, pokoknya aku cinta mbek gak iso. Kowe engko lek dadine ngono, geger tok. Geger tok. Saiki lagi usum, Pak. Lagi usum gegeran antarane wong sing percaya nang Indonesia iki enek keturunane Mbah Kanjeng Nabi, kambek wong gak percaya
neng Indonesia iki enek keturunane Mbah Kanjeng Nabi. Ana sing ngomongane Wali Songo iki duduk keturunane Kanjeng Nabi. Kak takoki kowe. Kita sebagai santri NU, Wali Songo iki lamun duduk keturunane Kanjeng Nabi, apakah kemudian kita tidak berkewajiban tetap harus berterima kasih akan jasa-jasa beliau? Wah paham ya, Kak baleni pisan kas. Aja goblok-goblok. Wong NU sing cerdas lho, bocah. Lamun Wali Songo kuwi ora ana getihe Mbah Kanjeng Nabi, apakah kita sebagai santri tidak berkeharusan berterima kasih kepada beliau-beliau akan jasa-jasa dakwahnya? Tetap berkewajiban apa ora? Artine getih iku gak penting. Mulai kapan getih iku penting? Wong getih gawan. Lah iya ora? Enek wong ditakdirne Allah Subhanahu wa taala. Ditakdirno dadi anake Pak Kaji. Ana wong ditakdirno dadi anake bakul soto. Ana wong ditakdirno duwe getihe bakul wedhus. Ana wong ditakdirno dadi anake wali. Ana wong ditakdirno dadi anake nabi. Lho, kuwi para anak-anak kuwi mau njaluk apa? Semuanya memiliki tanggung jawab yang sama, kewajiban yang sama untuk kemudian menjadi pribadi terbaik sesuai kapasitasnya. Ya ora? Ora penting getih, ora penting. Aku ya anak kiai, Pak. Iki mimbabi takabur nggih. Mboten mimbabi tahadus bin nikmah, mimbabi takabur. Kula niku anak kiai. Mangkane mbah yai ngeten iki kalih kula rada ngajeni. Mboten mergo kula, mboten mergo bapak kula. Apakah kemudian kula biyen inden ning Allah taala aku didadekno anake bapak kula? Nggih mboten, Pak. Tapi apa gunanya saya sebagai anak kiai yang katanya kiai besar, kakek saya yang katanya luar biasa, kemudian saya biasa-biasa saja bahkan di bawah standar. Enek faedahe apa? Keenek, Pak. Kanjeng Nabi ae iku dawuhe mambat to'a amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Kalau kamu kualitas ibadahmu, kualitas kehambaanmu tidak bermutu, maka darahmu sama sekali tidak akan pernah bisa bantu. Gak iso. Mangkane Kak jaluk kowe aja kakean cangkem, aja melu-melu gegeran-gegeran ngono kuwi. Ojo melu-melu, iku ketok gobloke, paham ora? Aku nyaput, aku tengene takok, iku jenengan kok mboten nate komentari niku napa? Lha nyapa aku ngomentari piye? Aku melu-melu kaya wong-wong sing macak kiai terus moro-moro mengatakan bahwa mereka semua adalah orang biasa, bukan keturunan Nabi. Lek bener kalau dia bukan keturunan Nabi, kita tetap diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memuliakan orang lain, apalagi mereka memiliki keistimewaan. Misalnya kono ngalim. Lah nek salah, fatwa itu salah. Kemudian ternyata ada darah Rasulullah dalam tubuh beliau-beliau itu. Terus moro-moro sesuk ning ora mahsyar terus simpangan mbek Kanjeng Nabi didangu. Lah, kowe mbiyen iki termasuk bocah sing gak demen kambek putu-putuku ya? Nah, jawabanmu piye aku pengen roh, simpangan kabeh Kanjeng Nabi terus moro-moro kowe mbiyen termasuk wong sing kampanye anti kambek putu-putuku ya. Jawabanmu piye pengen roh? Ayo kita rencanakan bareng-bareng dulu supaya kita sama-sama selamat, paham Mangkane jauh aku gak usah melu-melu dan itu tidak penting. Mangkane Kanjeng Nabi cekelan utama. Kanjeng Nabi cekelan utama. Kanjeng Nabi apa? Iktidak iku bil ulama. Al-iktidak wal ittiba iku bil ulama. Tapi wal mahabbah iku bi ali baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babakan mengikuti, manut, madep, mantep itu ulama, dan ulama tanpa ras. Ulama iku arep endek dukur, arep pesek, arep bangir, arep kuning, arep ireng, ulama tetap harus kita ikuti. Harus menjadi panduan dalam hidup kita. Tapi mencintai, sekedar demen loh, menghormati itu
harus kita miliki untuk beliau-beliau yang memiliki tarikan benih-benih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa angel ngurmati wong? Apalagi ini disebut sebagai, tapi yo mohon maaf, tapi nggih nuwun sewu. Siapapun, saya nggak ngomong apa-apa. Beliau-beliau mohon maaf juga harus mengerti bahwa mbahnya, nenek moyangnya yang namanya Rasulullah Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, halaku ummati bi aidi uhailimatin sufaha'a min Quraisy. Hancurnya umatku, umatnya bahkan Nabi, umatku ini sahih, hadis sahih, di tangan pemuda-pemuda tidak bisa ngaji tapi berdarah Quraisy. Artinya podo-podo ngati-ngati ini, paham ora? Podo-podo ngati-ngati ini. Jenengan ngati-ngati, kita juga berhati-hati sebagai masyarakat biasa. Awake dhewe kan wong desa to, Pak. Awake dhewe kan getih campuran sate to. Getih kan mambu-mambu wedhus, rodok prengus. Ya piye lah, Pak, wong awake dhewe kuwi mati urip. Awake dhewe sesuk iki kangelan tenan ngarsane Allah taala, satu-satunya yang bisa menyelamatkan hanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang membuka syafaat hanya Kanjeng Nabi. Terus mau Kanjeng Nabi kecewa dengan kita. Kowe mbiyen kampanye musuhi putuku, terus piye? Njaluk tulung sapa kowe? Kowe njaluk tulung sapa? Mangkane lek awake dhewe gak ngerti permasalahane mending meneng wis ta lah. Nek ana ulama entah itu minhum yakni minal habaibis sadah atau minal jawiyin, minan nusantariyin, siapapun ulamanya, awake dhewe kudu tetep angkat topi, kudu tetep sungkem, kudu tetep ndoprok ning ngandhape, mati urip nderekne beliau-beliau. Kalau hanya sekedar menghormati saja, itu perintah Kanjeng Nabi. Seorang Bishr al-Hafi kemudian ditanya oleh Rasulullah dalam sebuah mimpi, "Ya Bishr, atadri lima rafa'akallahu baina akranik?" Bishr, kowe ngerti gak nyapa sebabe kowe kok diangkat Allah di antara orang-orang yang lain? Kowe nyapa kok keramatnya gak karuan di antara teman-teman kamu yang lain? Ma'adri ya Rasulullah, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bittibaika li sunnati, bittibaika li sunnati wattibaika waqtidaika wa khidmatika lil ulama is-salihin wa nasihatika li ikhwanik wa mahabbatika li ahli baiti wa ashabi. Delok niku dawuh Kanjeng Nabi. Nyapa sebabe seorang bisa keramat ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah, sebabe nderek sunah Kanjeng Nabi, sebabe manut pasah bongkoan kambek kiai-kiai, kambek kanca-kanca dulur apik, kemudian memiliki rasa mahabbah terhadap ahli baitin Nabi dan juga para sahabat Kanjeng Nabi. Wis apa? Ada kan sangat tugasnya dewe-dewe. Kowe nek ngaji mbek kiai, mbek ulama, kiai itu bisa jawab, bisa habaib. Iku lek pokok anggere ngalim ya tetep kiai. Iku derekno sampai mati. Sampai mati, sampai sowan ning ngarsane Allah taala. Engko mati tok ditinggal kowe. Gak sampai sowan kowe ya padha ambek wong dongane wong manten lho. Semoga mempelai berdua hidup orang sakinah mawaddah itu lho. Sampai kaken nini. Lah engko lek mbasan dadi mbah-mbah terus atraksi piye? Mariku muga-muga iki bebojoan sampai akhir hayat. Lah engko lek mati pisah piye? Lah lek siji ning neraka. Makanya sampai sowan ning ngarsane Allah taala. Begitu pula kecintaan kita, keikutan kita kepada para kiai-kiai kita sampai ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Punah ngoten nggih, kula ngapunten ingkang agung, muga-muga salat iku munggah padang, kegiatan-kegiatan NU Munda Semara lan bolo-bolo kabeh pinaringan istiqomah fil ibadah wal ubudiyah wal khidmah, ya, ibadah api, ubudiyah api, khidmah api. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya bagi yang belum subscribe. Dan bagi yang sudah subscribe kami ucapkan jazakumullah khairon kasiro. Dan semoga tayangan ini menjadi ilmu yang manfaat dan barokah. Dan makin menambah keislaman dan keimanan kita. Dan semoga Gus Kausar senantiasa sehat walafiat dan dipanjangkan usianya. Sehingga terus memberikan untayan-untayan hikmah pada umat. Amin ya robbal alamin. Akhir kata, ihdinas sirotol mustaqim, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.